aku pengen diajari bisep nih sopra. Ki belajar mbek Mas Ucil bisep ya. Ki gawe stick Mas Ucil aku pengen. Nah, stick. Ajari guys stick Mas ya. Nah, sencang nom-nom loro kan gak dumbbell kayak hammer. Soteng dulu, guys. Aku pengen belajar sih. Nah, belajar latihan bisep. Gak stick ki Mas ya, pengen nih. Oke. Ajari bisep karo Mas Ucil, guys. Mas Panggi, Aceng. Atau teh Gowedi ya wis. Mantep ya, Mas. Persiapan bopong. Ki biasane maini perang set, Mas. 3 sampai 4 set. 3 sampai 4 set. Repetisine pira, Mas? 12. 12 wis. Mantep, po setiap satu sete ditambahi yo. Oke, iki bisa pe karo Mas Ucil guys, stick guys. Mantep ya. Bebanmu piro Mas? 2,5. Cukup ya kanggo 2,5 wis. Sing penting ngangkat. Iki pas udan-udan dibelajari main bisep guys. Karo Mas Ucil. Berikutnya, piye Mas? Mbok tambahi. Oh. Sip iki. Wah. Nah, sing pengen ngerti Mas Ucil Facebook-e Mas Aceng ya. Aceng atau siapa? Mas Aceng. Ya, Facebook-e Mas Aceng. Siap berteman iki ya. Wes, awake sangar yo ngene iki. Persiapan dinggo mbopong, guys. Ngeringet, guys. Pawe enak. Sip, matur suwun Mas ya, rong set ya. Mari ngono nggih apa nih Mas? Depan. Depan. Oh, dengan ya tetep gaya stick panjang Mas ya. Bebane biasane pokoke beban piro iki? 5 kilo. Wah. Wah, berarti kaya ngene 5 kilo ngene. Nek kanggoku abotan iki. Repetisi ini podo iki. Sama 12. Mas Aceng iki jan luar biasa pokoke. Ki dhisik sempat kuru guys gara-gara mikir cinta. Karena cinta dhek berkembang nih saiki. Karena cinta dhek ya kuru. Jos awake. Sen jos sing gara-gara keringete iki lho guys. Kilang-kilang. Sip. Pacarmu pira Mas Aceng? Dia kok ngene iki. Sementara berkuat bisa dulu, nanti perbanyak cabang. Wong ngono masuk. Sip. Matur suwun ya Mas Aceng ya. Ki praset ki mengke? 12. Repetisine 4 set. 4 set. Oke, matur suwun Mas Aceng ya. Semangat terus Mas. Siap.